Putri, istirahat nih kadang dice. Kue mesti kesel lagi. Hebat. Kue gini, kok menengai? Pertajam rombol ngono kok. Kue gak seneng biar metu karo aku. Aku metu karo kue, kok kepeksa karena ibuku. Boleh, Put, Put. Kue beruntung loh, sama metu karo aku, Put. Aku senengi yo, bocah akeh. Kue kok malah cuek karo aku. Aku ora peduli. Put. Nih kadang dice, dilonggas kancaku tekan gini.